Dong-dong dulu, aku gagasan dulu. Kaulun wun, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng panggian kalian channel Dalang Temon Menteri Sragen. Menteri kalau dengan meniko Dalang Temon meniko nonton suasana pabrik PG Mojo ingkang ngawontenaken ulang tahun. Coro kino makino ngawontenaken cembrengan. Coro tembung sak menika nggih kados pasar malam. Cembrengan mekaten wonten tradisi Kabupaten Sragen. Kados dene suasana ingkang membanggakan. Kados dene setahun sepindah wontenaken cembrengan syukur dateng Gusti Kang Maha Suci. Anggenipun ulang tahun pabrik PG Mojo pabrik gula wonten Kabupaten Sragen. Sampun kondang kalau kau kamentara sak jagat royo pabrik PG Mojo ingin wonten Kabupaten Sragen menurut tinggalanipun Mbah Londo rumiyin ing sak menika pabrik PG Mojo ingin wonten Kabupaten Sragen pernah ipun wonten kampung Mojo Sragen dudungengan ingin sampun kamentara wonten ing jagat royo ingin gadai pabrik PG Mojo mekaten ugi ingin gadai ingin mereka dalam pun rumiin wonten ing kampung Pedaan Bener Ngerampal Sragen non ingin ingin gadai dalam ingin wonten Pedaan saat mereka kinaryo SD Bener Setunggal mereka ugi tinggalanipun zaman Walandi ingin ugi ingin ingin gadai pabrik PG Mojo zaman semanten. Sedaya dungeng-dungeng saking simbah-simbah zaman kuno-makuno ingkang pendirinipun PG Mojo ugi dalam wonten kampung Pedaan Bener sampe SD Bener Setunggal menika sampun urut kasih dan jati dene jasadipun dipun makamaken wonten SI sakilenipun Rumah Sakit Umum Sragen mekaten sejarah iki namung dedungingan kriyos leres lawan boten Mbah Dalang Temon nyuwun agunging pangapunten. Pabrik PG Mojo pabrik gula ingkang wonten ing Kabupaten Sragen mereka pabrik sampun kundang kaloko saben tahun ngawontenaken inggih menika tasakuran dene badhe ngawiti giling tebu. Kados ingki sampun kawentar jagat royo bilih pabrik PG Mojo menika asring ngawontenaken tontonan winastan cembrengan. Nggih kawentar sak menika nggih kados dene napa pasar murah napa pasar malam mekaten nanging jroning cembrengan mekaten sampun tradisi wonten ing Kabupaten Sragen ingkang sangat membanggakan tumrap sedaya warga Kabupaten Sragen. Dedungan rumiyin nanti kula lampahi piyambak menawi cembrengan kula rikala alit mboten dipuntontonaken simbok kaliyan bapak kula nggih nangis kecer. Lampir nggih setahun sepisan weruh tontonan iki maneka warna mekaten. Lah menika kawontenanipun pabrik PG Mojo Kabupaten Sragen. Pendak wontenaken tasakuran cembrengan menika asring wontenaken tontonan maneka warna ugi pasar murah utawi pasar ikan utawi cembrengan lan ugi ngawontenaken pagelaran wayang kulit sampun pinten-pinten kathah sanget dalang-dalang kondang yang sampun pentas wontening pabrik PG Mojo Kabupaten Sragen.
Rikalan kula tasih alit menawi cembrengan pas dongipun pendak wayangan siang kalih dalu, mesti siangipun kula tetep asring nonton wayangan wonten ing krepyakipun utawi wonten pabrik PG Mojo. Mereka siang wonten wayangan mesti rumiyin kula tasih alit mesti nonton wayang wonten ing mriku. Dasare nggih boten wani jajan, mergo nek jajan ora ditonton ke cembreng, ya mu cukup melaku nonton kahanan nyawang wong liwat. Niku alitan kula. Banyu wedang yo gode komah, diadai gendul aqua sing kosong diseni banyu putih komah. Ngen krasa legi biyen jangan ditambahi sirup, niku cilikan kula. Dadi ngirit ora jajan ning kono. Mergane yo wedi nek bayar, ora duwe duit. Nek ras bombong remen sangat menaik cembrengan mereka sakit ningali ini orang sepul kebanggaan setelah wonton mereka ini wayangan siang kolomben asring sangat dan alhamdulillah raketan kaping rambah ping tigo rumiyin kulo nggih pun nate mayang siang wonton yang cembrengan mekaten buatnya pabrik PG Mojo namanya bawon pentas wayang siang ngantos dugi seperti pabrik PG Mojo niku tasih terkenang sejarah ingkang membanggakan ing saged junjung namo arum ing kabupaten Sragen. Mereka tinggalanipun jaman Mbah Walandi rumiyin. Mereka kawontenipun pabrik PG Mojo kabupaten Sragen. Yen namun kolomben jaman musim corona mereka panci mboten ngawontenaken cembrengan labet nggih kawontenan. Lama lagi dalu rumien pentas penuh wayang gih, mereka wonten sisi beri niki. Wonten yang kantori pun, ini siang gih wau ingin mapan wonten kerepiak pun. Kalau wau kerepiak gih pabrik neng ngarani. Niki bangunan zaman semanten tinggalane pun Mbah Londo. Ya, wonten yang beri niki. Kolomben kagem papan pagelaran wayang ing wanci dalunipun. Lah menika wonten kantoripun sapam lan wonten menika klinting gedhe anggere wayahipun istirahat wayahipun absen wonten klinting ditabuh winting-inting-inting wonten niku. Jaman kula cilik nggih kaget nggih wedi enten napa. Lah wonten mriki kantoripun pabrik PG Mojo Sragen rumiyin mulai dalu kagem pentasan seni wayangan ingkang dalang dalu dalang kondang-kondang sedaya. Kawontenanipun pabrik PG Mojo Kabupaten Sragen. Pabrik pun ageng sangat menika. Tasih kukuh bakuh teguh terus sentosa. Assalamualaikum. Selamat saya berikan ya. Jolali channelnya Pak Dalang Tempon di channel unsubscribe ya. Maturun. Terima kasih. Ngati-hati ya. Ya oke siap. Oke siap. Estu kawontenane pun pabrik PG Mojo mekaten membanggakan kagem sedaya warga Kabupaten Sragen. Lah menika ing sisih ler wonten penyeberangan rel sepur menika pasar Sragen. Mekaten langkung rumiyin salam lepat ing kang menawi suka like comment subscribe channel Dalang Temon Mentera Sragen. Assalamualaikum. Matur